cilik-cilik biyen men numpak becak. Kita kula niku numpak becak niku mek pun liwat teng Kapasan, teng pundi niku? Tunjungan nggih ta. Enten toko-toko niku. Nggih ta. Lah toko-toko niku lak jenenge wong sing kata lah waktu niku jenenge wong kafir. Nggih ta? Toko Tang Jing Huang Hua. Kula waca toko anu-anu ngeten sik durung oleh pitutuh. Jadi mboten uwonge niku. Mergo sik durung pitutuh oleh Gusti Allah ditilok. Lah kula niku kula waca. Napa kok kula waca? Mergo nggih ngapunten mawon. Kula niku mboten tuman sekolah, ngeten ta. Dadi SD niku mboten ngerti sampai sak mriki ABCD niku mboten apal kula niku. Saking sampean kula bujuki mawon, penampilan mawon PD. Nggih ta, sakjane mboten tuman sekolah kula niku. Sekolah ibtidaiyah niku kelas 2 3 pun metu kula niku. Nggih ta, mergo kula napa tambeng kula niku biyen niku. Nggih ta, kula niku gadah pikiran, tapi aja sampean tiru wong gendeng kok. Nggih ta. Ola opo sih? Ngono, wong sekolah iku lak kepengin duwe ilmu. Lah ilmu iku lak supaya mlebu nang jerone atine. Lah oleh cara kaya ngono iku lak kudu seneng ta. Ngeten kula niku. Lah kenyataane wong mek sekolah iku dipaksa ya ngapalno ya disetrap. Kenapa? Akhirnya kula niku mboten sekolah niku lho wong menyang pikirane wong gendeng. Ngerti lho. Mboten kula iki mboten sekolah. Nggih gara-gara ngeten niku. Terus akhirnya kula niku mondok. Mondok niku jenenge pondok. Wong si arek wajib sekolah. Wajib sekolah. Sekolah kula niku 3 wulan. Kita manggon teng mburi dhewe. Kula niku apal absen. Mek pun absen jeneng niki nomor 10 misale nomor 11 niku tentu kula. Mek panjenengan timbali kok aku diceluk, mesti kula ajare sing diceluk, kula niki pamit belet ngising. Ya apa? Mboten masuk ngeten lho. Ngene. Ampun, kula niki akhire nggih matur kali kiyaine. Kula niki mboten sekolah pun melok-melok mawon ngaji, ngeten. Nggih pun gawe nggih niku, nggih sekolah. Napa mboten sekolah ngaji? Malah nek zaman teng pondok tertek niku. Pondok tertek niku nggih pancen pondok hataman. Sing mondok niku tua-tua, ustad-ustad tok. Sing sekiran niku hatam sekawan tahun teng mriku namung 3 wulan. Nggih, sing basahi hatam niku 3 wulan teng mriku namung 10 dina. Nggih, wis pokoke niku di isuk jam 7 sampai jam 10:30, istirahat jam 1 sampai jam 5. Ngeten, mantun maghrib napa? Ngantos isak niku Quran, mantun niku mantun isak ngantos jam 1. Mboten marine. Nggih ta, umpamane calon-calon kiai gede kabeh. Nggih ta, wektal niku calon waduh, mboten saged niru kula. Nggih ta? Lah kula niku wong pancen sik paling cilik mboten melok ngaji. Ngaji niku arang-arang si awal nggih tetep nakal mawon. Lah kiyaine niku masyaallah anake ayu-ayu. Nggih ta, kamar kula niku mesti diliwati niku. Aduh cah ayune rek nyai kis. Ampun ta, nggih rada kinyis-kinyis lah. Ngeten, nggih ta. Lah kula niku betik, ban sampean pun percaya kula. Saestu kula niku mondok niku ben niku betik pun. Mondok ngaji. Nggih ta, kanca-kanca niku ngaji mek pun bengi, nggih ta. Wong kula niku masyaallah nggih. Ya apa rek gak ndek dhuwit. Apa njogo apa iki? Nggih terpaksa. Kita wong kula niku enggak ada dalil. Apa maneh dunyane kiyaine, wong ilmune sing luwih berharga ikhlas dilono muridé kok. Dadi nek jam 1 kula niku keluwen kula colong puhunge. Nggih ta. Dadi kula colong wong teng mburine dalem kok. Nggih ta, kula cukup. Alhamdulillah panjen sebelah kampung niku enten tiyang ngobong. Napa niku genteng. Dadi napa puhung selo niku kula lebokno teng wae enak nggih ta. Wah, pun niku kalih kanca-kanca niku dilokno. Sing ngaji sing mempeng calon-calon kiai niku. Wah, dilokno. Kanok gawe ne ngaji arang-arang. Pak kiai ini dicolongi. Kula meneng mawon, kula jarno mawon. Nggih ta, pokoke sing penting nyolong puhung.
Ampun kula bakar anu, gak ngerti dalil. Mentang-mentang mesti rasani sak langgar kula niku. Mantun diobong nggih tak. Kula sirati napa niku? Gula abang. Kira-kira enak napa mboten niku? Nggih tak. Kaya abang pun mateng kula gawa teng langgar. Lho sing ngomong haram niku mangan. Lha niku lho. Dadi melok mangan. Lah kula lak mboten trima. Kon niku lho. Enakmu dhewe aku njokok ngene kok nanggep nyolong haram. Lah saiki lah kok peng tangan. Mun jenenge pencalon kiai. Dalil har nyolong haram niku mentah. Lah coba. Barang wis mateng ngene iki gak nyolong gak haram barokah. Ya napa kira kerame pen ngeten. Lah niku lapes kula niku. Gitu. Ojo duruhi nakal kula. Gitu, ampun. Gitu, mulai kula niku brai, wis tah diapa-apakno didhawuhi Rama. Ri. Wis tah mek kon pancen arang-arang ngaji wis sing penting istiqomah sembayang. Ngajen jamaah karo kiaimu kon temeni ame. Kula turuti. Kita pokoke jamaah terus. Teng mriku mboten ana aturan, mong jenenge pondok napa niku sepuh-sepuh, nggih tak katik par kota. Lah kula niku biyen sik nom-noman niku paling seneng mek nonton film koboi. Nggih tak. Sampai kula niku matur kare Rama, "Iya Rik, lho niku isarahe wong Toriko. Koboi ku Rik ya, masih mencolot nok nggone meja mangan nok ndukur meja pantes." Koboi tapi ri, lho ngeten lho. Niki enten napa niku? Ampun. Maghrib niku kula weruh ing mongko wonten 3 kilo ngeten teng kota niku. Enten film koboi niku disetel. Ya napa kira-kira niku mbatalno jamaah napa afdol pun di koboi kali jamaah. Nggih? Ya napa kira-kira? Nggih? Bonta, ojo ditafsiri. Pokoknya sama-sama tidak dirugikan. Tak ngerti, empon kula niku ya apa ya? Aku katik ngenteni jamaah Isya gak nututi. Nggih ta? Kali kiai ne. Empon. Begitu Isya rombongan koboi. Nggih ta? Sing ngajengi nonton niku. Begitu Isya azan langsung komat. Kulo sembayangi, kabeh melok sing kabeh nonton koboi niki. Mantun ngeten bet berangkat. Nggih, Allah yarham wa maufur pancen welas guru kula niku. Mpun berangkat jamaah gak ono sing makmum. Nggih, matur. Iki nandi kabeh putrane Gusti matur. Nandi kabeh sampun jamaah ba. Lho sapa sing imam niku? Lho saiki nang ngendi? Koboi. Ampun ampun aja muring bethik kula. Kiai niku panci napa paling kersa niku gedang ijo. Nggih enten kersane niku kula jap aturno prei kula niku badhe nonton biskop engko tak tukokno gedang ijo. Diaturno prei temen. Alhamdulillah gitu-gitu. Gini iki no fid dunya hasanah wa fil akhirati mbak kasanah. Pas aja dhuruk yen nakal kula niku nakal biyen niku. Pun nggih, jadi napa? Kula balikna malih napa? Pun ibadah takwa niku napa? Samratul ilmi.